Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru, wa salli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Nah, kula niku ngaji niki kula niati nggih. Kula ndak pernah ngaji di sini, ndak saya niat. Terus kula niku nate teng Raudhah niku berkali-kali. Dan saya punya as-sholawat al-mukhtarah, sholawat-sholawat pilihan. Mulai yang dikumpulkan Sayyid Muhammad sampai yang dikumpulkan ulama-ulama dulu kayak Imam Ghazali, kayak ada sekian sholawat yang sering saya baca. Tapi saya baca di Raudhah itu angger tak waca liyane iku mesti pelat. Pelat itu ya ora jelas. Sing tak ulang-ulang nggih kula waca niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi tarrasta bi jamalihil akwan. Jadi tarrasta itu, ya Allah, berikan sholawat Engkau kepada Nabi Muhammad sing tarrasta bi jamalihil akwan. Yang karena dia, karena beliau, alam ini menjadi tersaji indah. Tiros itu maknane naman sing apik. Wong Jawa riyen ndarani tiros ku nam-naman sing nopo, apik. Jadi misalnya kain disongket. Nah, songketan sing jadi seni terbaik iku wong Arab dari napa? Tiros napa? Tiros. Tok nggih, tok ro alif za. Alladzi tarrasta bi jamalihil akwan. Terus kula niku seneng banget mbek selawat ini. Sampai solawat itu kira-kira 5 halaman. Sampai saat ini ku ya ora roh, pokoke roh iku mau lafat tarrasta bi jamalihil akwan. Terus kula ngalami wusul ini, terus kula nulis mensyarahi kata tarrasta bi jamalihil akwan. Walhasil, dalam perjalanan spiritual saya itu saya ingat semua ilmu yang pernah saya pelajari tentang fadhailul muta'alim. Kenapa fadhailul muta'alim? Fadilahnya orang belajar. Yang paling saya ingat saat itu, saat di Raudhah itu, di hadis niku. Ad-dunya mal'unatun. Ya apa? Ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa aliman au muta'aliman wa ma walahu. Semua dunia saisinya itu mal'unah, dilaknati. Wis laknat kabeh, Allah duka murka. Ning gone isine dunya kabeh ad-dunya mal'unah, mal'unun ma fiha, semua yang di dunia itu dilaknati. Kecuali dua, kata Allah, illa aliman, kecuali wong alim. Au muta'aliman, atau orang nopo? Belajar. Terus wama walahu, ya atau yang menopang alim dan muta'alim. Terus kula niku keluar dari Raudhah terus nulis, kula nulis yang dekat mimbari Rasulullah sampai berhari-hari, sampai sekarang. Kulo nu ada buku dokumen khusus tentang Fadhailul Alim wal Muta'alim dan itu semuanya saya tulis dengan posisi wusul. Artinya saya tidak dalam kapasitas saya dengan keterbatasan saya buatan mang, saya wusul betul mang. Artinya wusul ngeten ya. Dunia sausé kula pikir. Sekarang maknanya baik itu apa? Coba sama tanya. Maknanya baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknanya apa itu pokoknya elek. Elek maknanya. Ora apik. Tapi ketika ada Rasulullah, maknanya apa itu ya karena mendapat iska atau izin dari Allah. Ya, maknanya izin dari Allah. Jelek itu ya ora untuk izin. Karena lafat ape, ini kulo tulis tenan sampai kulo ketemu Pangeran. Kulo yakin jeng bentuk ridhane Pangeran gara-gara kulo menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin itu pelanggan neng Hollywood atau neng Sarkem lah, pelanggan. Angger dekne bar kelon kok bayar, jare lontene ya pelanggan sing apik. Paham nggih? Angger gak bayar jarene pelanggan sing elek. Sale Ruhin ketua copet, anak buah sing setor entuk akeh jenenge anak buah apik, sing ra setor elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu ila yaumil kiamah. Andaikan tidak ada ilmu syariat, andaikan tidak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan ora. Pokoknya zina itu elek, copet itu elek. Ora ono pikiran sing tok iku apik, sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan ya. Itu bahaya sekali. Artinya kalau tidak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali. Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi nopo manusia. Misalnya ngaten. Saya misalnya dolan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras lah, masih wong alim eling Pangeran. Boros Singapura bersih kaya apa pengelem kaya wong-wong LSM kan berlebihan. Kota itu udah kayak Singapura, bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini. Nggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ngono-ngono barang, ngono tambahane barang. Waduh. Cara pikiran kula niku roh wong Singapura resik-resik, kotane bersih, misalnya Hollywood. Roh wong ra sujud wis jijik. Cek siale هذه المدينة ملعونة. Iki kota dilaknati, wong kok ora ono sing apa? Sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda, langsung beda semua. Bahkan Anda gak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip neng Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah tidak ada ilmu, nanti orang tuh pakai ukuran negara sing tertib baik menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi, copet tuh anggar anak buah setor akeh darani apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan apik. Nah, sekarang bisa dititeni dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrim menghentikan dunia kabeh dilaknat semua sak isine kecuali إلا عالما أو متعلما. Karena yang menjaga agama ini tinggal hanya orang dua itu, orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo mbek hukum dunia ini. Jadi misalnya kayak wong alim meskipun kadang-kadang ya keterutut. Amerika itu negara hebat. Ngene-ngene, tapi yang sadar wis hebatnya apa, ada wong kafir, bebanin rokok selawas. Ya wis, sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kula niku roh tenan, mboten jare, roh tenan. Sing jaga Islam إلى يوم القيامة namung ilmu. Lan kula rapati seneng ambek ajaran-ajaran liyane ilmu, mboten pati seneng. Kulo nate gadah santri, gadah mbak, mbak ini kerja teng non muslim, teng Cina lah. Niku tugasnya goreng babi. Nak Ahad tuh kan ngeterno anak teng gereja, nangis tenan sowan kula mbak ini. Niku sepundi, Gus, kula niku kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku kula cek biasa. Artinya cek biasa paling mau najis tok. Tapi nak ngeterno anak teng gereja kula nangis tenan. Kula niku cek eling riyen nak ngaji Pak Yai dielingno ridho mek kafir iku kafir. Ya, itu tugasnya ngeterno anak ini nopo. Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti kayak Islam tenan, cek waras. Kok iso, Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Ibang dia melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa nus ngongkoni tok, ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu. Cara bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi baru kayak perbandingan ilmu, dia ini ora tau tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya ilmu Islam, kayak pakar-pakar LSM yang berlebihan. Bukan dia ini banding no, pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, nggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir yo salah. Malah aku dikonco jenis Durrahim niku. Nah, ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ya ra seneng. Aku pokoke emoh, Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana خالدين فيها. Perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana. Sing ana Nasrani mbek Yahudi. Jadi ku moh tenang. Dadi dia ku moh. Darani Kristen iku Kristen atau Buddha itu moh. Oh, dekne darani iku aku Islam. Hampir. Mergo dekne butuhe ngepasno dalil iki penting. Wong kiai iku sik urip, ora mati-mati, sik urip mati saiki, sing sering jalan dengan kula. Cek protes ya mbek kula, Gus, jenengan wong alim kok malah muni Buddha Kristen, muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saya kira, kenapa Rasulullah itu terus بجماله الأكوان. Ini penting kula aturaken. Terus kula yakin mulane ngendikane Nabi sumben apa ku ra njabut Islam, ra njabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute itu بقبض العلماء. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah tidak ada ulama, orang cara berpikir itu اتخذ الناس رؤساء apa? جهالا. فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا. Karena kalau misalnya sudah tidak ada ulama, orang tanya, Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor akeh buan wae Pangeran. Wah, soalnya sing ngono buan wae apa? Ya. Berarti Anda melegalkan korupsi. Mangsamu korupsi gak haram cara Islam, tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen ini cek apik korupsi. Apa meneh Pangeran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke lah. Wis barokah wis nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Wong kok sing nglindungi yo Singapura. Dekne mau korupsi tapi gelem melindungi sing wis kasil. Lah Singapura mau melok korupsi, tapi nek sing kasil untuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi mbak ndak ini cikal bakale sama nak ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lalu gua betul nate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Betul nate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang bagus, jadi kafir tak Islam ada wong sujud ta ora, sudah seperti itu. Lan bener Imam Syafi'i, bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali, ku wong alim elek-elek wong alim. Sini tiap wong alim kudune wali, tapi nak wali ku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu sabar ini dadi wali. Tapi nak wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang الملأ الأعلى, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang napa teng pundi mawon. Teng Demak. Roh wong ora sujud terus ana wong sitok sujud. Terus spontan langsung ngeten. Ya iki alasane Pangeran gak mengadab orang satu kabupaten mergo jek ana sing nopo sujud. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan tuh. Ketika ini Pangeran aku delok bumi itu apa tak nanti kabeh. Tapi ketika melihat ada satu dua orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketika ini Kanjeng Nabi ini hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat حتى لا يقال في الأرض الله الله, sampai neng bumi itu tidak dilafatkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafatkan apa? Allah, masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik. Panama itu terbaik. Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Banyak orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumangsamu nang ndi? Mangsamu yang berdua, boten teman. Lah orang alim seperti ini mesti para Pangeran, kudune iku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut ya. Dongane mandi. Wong alim mboten. Ana wong sugih teko njuk donga tambah sugih diwamuk sik, wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arif gak seneng. Lah nek wali terkenal sing sowan agama mesti rapati ngalim, tak jamin. Wali alim ngamuk sik, menang kalah iku ngamuk sik. Jadi misalnya pejabat sowan wis kultus ngono, wis salam tempel tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener amar ma'ruf gak kewajiban melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah wis ora bakal baleni, ora bakal baleni. Enggak, dia Abu Hanifah ngoten, sowani pejabat wonge nggo صرة من دراهم, sak gebok duit dirham pisan. Atau dinar emas ya. Wong pun miliatan. Kok ndak kok pojok. Bareng wae damuk rapate ikhlas iku go mulih nah. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan ya, tapi aku wis sumpah ra nampa, wis go mulih, mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng. Alhamdulillah rezeki kok Pangeran, wah. Pas parah. Parah. Soalnya wali-wali alim ora wis ora sambung. Ora sambung. Wis ora do, wis ora sambung. Sambung-sambungno ya ora sambung. Ya wis ngoten. Tapi wong alim ora wali ku aneh. Wong alim ora kekasih Pangeran. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya إلا عالما أو متعلما. Kecuali orang alim dan orang yang nopo belajar. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah tidak ada ilmu ahkam, ya tidak ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing setor. Lo lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Paham ya? Lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Jadi misalnya Rukin mengedar narkoba kan ya, wah, anak buah mengedar rodok Jakarta ra ketangkap, oh jos pinter, wong pinter kok nganggo hal-hal sing buruk, paham ya? Tapi nak wong nganggo hukumnya Pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora, pokoknya narkoba iku salah, wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora, pokoknya zina iku elek, wis ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh, malah sosialisasi ben ora kena AIDS. Carane piye? Nganggo kondom. Ora kok carane ra zina, carane piye? Wah, gak kacau meneh malah. Ora kok penting, carane ora kok solusine gak zina, tapi bukan repot. Lha sakniki Islam tuh dikepung paham sing macam-macam. Jadi paham humanisme itu saiki ngepung. Jadi misalnya kak Syria, Syria aku perang saling bunuh ya elek. Swiss itu baik karena nggak ada saling bunuh ya apik. Tapi nak cara wong alim pikirannya pertama itu dosa mateni mbek kafir, pokoknya dhuwur kafir urutane. Ya wis, pokoknya dhuwur kafir sih. Dosa tertinggi kafir ta mateni? Kafir. Bar kafir lagi mateni, terus zina, kan urutannya kan. Jadi pikirannya udah ning Syria apa ning Swiss ya? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss. Ah, mendingan Syria. Bareng Indonesia mau korupsi ya Indonesia. Jadi wong alim wis pokoke mikire ngono. Nah, niku kula niku seneng mbek ilmu-ilmu sing ya pokoke ilmu. Kula nganti sakniki sugih yo ora wani, melarat yo ora wani, baru kayak ilmu. Misalnya ngeten iki, kula niku sering nggodho bojo kula. Masalah urusan anak kula tetep sering nggodho bojo. Aku nak duwe dhuwit yo wedi tenan. Wediku iku kuwatirku iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo duwe dhuwit. Aku ora duwe dhuwit yo wedi tenan. Perkarane wedi nek anakku iku kepengen dhuwit wong, kali sekelare jajan iku dikeki tonggo. Lah terus piye, Gus? Ya ora piye-piye, mau cerita ae. Mau cerita ae. Mau cerita ae. Soalnya wong alim cerita ora usah di kesimpulan, mau cerita. Karena sama-sama jadi bumerang. Jadi begini, tak iku ora rasane dadi wong alim, bener rasane bingung. Ojo men bingung utang iku ora, iku bingung ra sehat, iku paham gak? Bingung kok perkara utang iku bingung mboten apa sehat. Sekali-kali bingung mikir napa ilmu, bingung mikir apa? Andaikan saya kiai itu kaya, di mobil, di duit, duit tabungan normal. Terus bojo ayu barang kan misalnya, di bojo ayu normal. Normal kabeh lah. Dan saya kelihatan bahagia ya sholat jamaah ya mulang. Pasti orang itu bilang, kiai ku ayem mergo semua fasilitas duniawi ada. Sehingga kalau faham ini kuat di masyarakat, nanti kiai-kiai sing wis ra duwe, jamaah ya ora ono, musola diduduk dhewe, dikomati dhewe. Itu orang akan bilang kiai seperti ini itu tidak bahagia. Lah, fatale kiai sing jenis ngono iku yo nyatane sumpek tenan. Lha iku kelirune ning kono, kelirune ning kono. Paham nggih? Sajane gak usah ngono, kiai sing wis qomat dhewe, adzan dhewe. Paham nggih? Ya dhuwit ra duwe, mulai diamuk bojo. Kudune bahagia. Alhamdulillah Gusti tesih saged sujud. Kendel piyasan, piyambakan. Gus Pak niku kiai ra kendel, madhep jenengane bareng wong akeh, kendel kula. Pokoke pede wae. Terus mulai bojo ngamuk, Gus Pak bahagia kula. Piyambake bojone ra tau ngamuk, bojo kula sering ngamuk, berarti ganjarane kathah kula. Wis ngono terus. Umpama sing kiai gede syukur nganggo donya, sing kiai cilik syukur nganggo sabar, iku padha waline. Tapi masalahnya selama ini ger kiai cilik iku agar kiai kenal ya ngeluh tenan. Batinku aku ana kiai-kiai melarat tak nggo percontohan bahwa dekne bahagia niku bisujud napa? Tapi tiap tak petuk iku yo sambat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah yo le babah tak sowani ado-ado iku kula kepengin ijazah jenengan kiat-kiat sabar syukur dalam kondisi seperti ini. Ampun Gus, kula tok sing alami. Anak kula nu sakniki mangkel mbek kiai, mergi di percontohan bapake kados kula. Terus dia cerita anaknya kerja di Bekasi. Anak kula teng Bekasi kan, mboten saya salat tuh kok boten, mergo ora mangkel de bapak melarat. Dadi yo wis ngoten niku tuh. Tapi kula yo contoh kiai sugih mobile kathah, anake yo ora pati salat, ngamen pacaran. Kan kula nu nate badhe kundangan kenduren teng desa kula. Mulai nu nangis salat. Mergo ono salat itu pas kenduren ada beberapa PNS cerita. Pas itu ada peristiwa besar lah di Jakarta, anaknya pejabat nabrak kecelakaan, pas pacaran nabrak kecelakaan. Terus bagian orang ngamati, ya sedurunge kenduren iku lah, Gus, gara-gara anak pejabat sugih sisane pacaran terus nggo mobil mewah tabrakan, akhirnya mateni wong. Tak guyoni ngene. Kayak paling penak udah di pengamat. Bener terus. Kok sakit, Gus? Ku nak ana lonte melarat ning gone rel sepur. Wong ya darani gara-gara ekonomi sampai menjual diri. Ora ana wong sugih lanang tuku lonte gara-gara banyak uang pikirannya medok. Terus sing bener kunti. Lonte melarat jare sebabnya dadi lonte melarat. Engko ana wong banyak uang butuh banyak seks ya mergo sugih. Terus rumusem sing bener iku ndi? Terus mikir. Terus dia mulai mikir, "Gus, pikirane kiai mbek wong ini kok beda?" Ya ora beda. Coba bener aku ae. Nggak, artinya analisis manusia itu kan ngono. Orang-orang yang bela-belain lonte melarat kan alasan itu, kalau Anda membuat solusi, apa Anda nanti yang menanggung hidupnya? Jangan melarang saja, tapi carikan solusi. Senengannya adalah nek ngono, angger lonte sampai digusur alane jangan hanya melarang, tapi carikan solusi. Wah, mate wong. Lah, kiai kiai kon golek solusi, solusine ekonomi dhewe ra iso kabeh tetep. Isane yang nglarang tok kok malah kon golek apa? Artinya kan ada dua analisis ketika melarat jadi lonte alasannya ya demi melarate. Sing kok wong sugih nakal sebabnya nakal ya mergo jarene mergo sugih. Kulo mulai lu nangis. Nangis. Napa niku, Gusti, sing dimaksud jenengan innal huda huda wa? Pokoke dadi lonte ora ku karek hidayah, mergo sugih ora jamin, melarat ora ya jamin. Ya seperti itu tuh ahlul ilmi. Ahlul ilmi akan peristiwa apa saja akan eling Allah. Mulane disebut wali ku sapa? Man idza dzukiru utawa man idza ru'u dzukirallah. Kabeh zaman sahabat nak narifi wali ora koyo saiki. Wali ku sapa? Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat itu pasti mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat, hanya orang lain melihat dia, pasti akan ingat Allah. Wali zaman akhir ora, kok sing tamune akeh. Uripe bebo khusyuk anteng wis wali. Riyen bot. Nah, ini pentingnya sing disebut alladzi tarrasta bi jamalihil aqwam. Terus kedua, ini peringatan nggih kula jenengan. Sajane cara syariat, cara hitung-hitungan syariat. Misalnya sampean melihat Amerika atau Korea atau Taiwan. Itu tadi kan sudut pandang pertama. Melihat kedua begini, itu mahalud dakwah. Yaitu mahalud dakwah. Ya sudah seperti itu saja. Jadi saya pernah ditanya seorang tentara, dia tugas di Papua, di Irian Jaya. Kebetulan dia sering ngaji saya. Karena guru spiritual dua, dia itu murid saya. Jadi kalau ke Jawa mesti sowan saya. Tanya saya, "Gus, Papua itu sering kerusuhan ya, ada separatis sedikit-sedikit lah yang mengacau Papua. Terus ya seperti itu, masih ada Papua merdeka. Kalau Anda sebagai orang alim, kepentingan Papua tetap ikut Indonesia itu apa?" Kalau saya kan militer jelas NKRI ya. Siapa ya geloyor. Niku kula nu rapati roh NKRI ya ora roh, pokoke NKRI harga mati ora roh, ora tau nawar. Pokoke ora roh, pokoke ora roh. Tahu saya itu sederhana, kalau Papua masih bagian dari Indonesia, itu artinya kalau ada dakwah ke sana, ora usah paspor, ora usah nopo, bisa. Ya itu hanya seperti itu. Kalau Papua keluar dari Indonesia itu Anda kalau ingin dakwah ke sana harus pakai paspor, pakai apa? Bisa. Ruwet. Tapi kalau asal masih bagian dari Indonesia, kita bisa menyebarkan Islam di sana tanpa paspor, tanpa visa. Ya sudah seperti itu. Saya tidak bosan-bosan cerita ini karena ini khazanah kita. Di kitab Nailul Ma'mul itu, di kitab Usul Fikih. Saya berkali-kali cerita ini karena ini untuk menunjukkan bahwa Quran itu liqaumi ya'qilun, liqaumi yatafakkarun. Ada seorang kiai, seorang ustadz, kiai dulu. Kiai dulu itu ya memang orang soleh, alim, terus jadi kiai. Kalau kiai sekarang tuh macam-macam, nganggur terus ingin jadi kiai terus daftar gitu. Ada lowongan di yayasan, masuk, ingin jadi ustadz karena dengar ada gajinya. Dulu tidak ada seperti itu, udah. Makanya dulu itu kalau ustadz, kiai pasti soleh karena dia alim terus ingin orang lain tuh mendapat ilmunya. Kalau sekarang nggak ada yayasan sehat, guru gajinya sekian. Yang nggak ingin jadi ustadz tuh daftar karena ada gaji. Apalagi ada kabar, ada gaji, ada mes, ada, wah, yang daftar banyak ya. Tapi mentalnya ada kiai sebetulnya. Ya, kalau sama tanya itu baik dah, Gus, ya setengah baik. Ya maksudnya setengah baik ya ada baik, baik ngajar itu kan baik. Tapi setengah saja karena motifnya itu nyari gaji, bukan ingin mencerdaskan umatnya Rasulullah SAW. Itu Imam Amudi itu guru matematika. Saya nggak bosan-bosan cerita ini. Guru matematika. Muridnya sampai takut, ini masuk surga ndak? Kiai kok ndak ngajarin istighosa atau tahlil, malah ngajarin apa? Matematika. Beliau meninggal, terus muridnya tanya, "ما فعل الله بك?" Kira-kira gitu. Apa yang dilakukan Allah? Allah nyambut Anda gimana? Terus kata Imam Amudi, "Bagus, saya disuruh ngajar malaikat." Karena malaikat kan tidak pernah kayak anak bayi gini ngaji gini. Malaikat itu tidak pernah ngaji, dia iman iman saja karena tahu surga, tahu neraka, terus iman gitu aja. Jadi imannya malaikat tuh nggak keren, keren kita. Imannya loh ya. Loh, itu yang ngendikan Nabi loh, tidak saya. Nabi pernah tanya sama sahabat, "Iman yang paling keren siapa?" Jawabannya sahabat, "Malaikat." Ya ndak karuan malaikat iman. Wong dia yang tahu surga neraka, tahu segalanya, masa ada? Ndak iman, ya pasti iman lah katanya. Terus ya para sahabat, engkau iman ya wajar kan menangi saya, nemuin saya. Yang hebat itu orang-orang yang tidak melihat saya, tidak saya didik, tapi tetap iman. Karena dididik akal, ya tadi dididik Quran, apa dididik Quran. Sama siapa? Teks bahasa Arabnya masang. Terus Imam Amudi, kata Allah, suruh dia ngajarin para malaikat cara menemukan saya. Malaikat dikumpulin, terus Imam Amudi disuruh ngajar. Sama singkat kata-katanya Allah di mimpi itu. استدل على وحدانيتي بحضرة ملائكتي. Tolong ajarkan cara menemukan saya padahal Anda ini manusia yang tidak melihat saya. Anda di Jakarta kan hanya gedung-gedung. Paling jadi khayal terus nikmat lah, Anda ikut punya tapi ikut nikmati. Itu orang desa-desa kalau ke Jakarta, Beb, itu pokrol. Wah, di Jakarta tuh gedungnya tinggi-tinggi, tidak kayak kampung sini. Lu tidak ikut punya, ikut bangga. Di Jakarta orangnya cantik-cantik, tidak kayak orang sini. Padahal dia ya dapat orang cantik gitu. Jadi Allah tuh saking pinternya, miskin-miskin ya bisa berkhayal dan bahagia. Nah, itu alhamdulillah betul. Akhirnya itu apa ini, anak-anak begini saya tak niati ngajar standar anak-anak akademik. Terus pertama yang diajarkan hanya bilang gini, sama siapa teksnya? يا ملائكة wahai para malaikat. Terus beliau bilang, نسبة الاثنين والثلاثة إلى ما لا نهاية له نسبة الفرع إلى الأصل. Angka itu jumlahnya berapapun, 2, 3 sampai triliunan. Semuanya itu نسبة الفرع إلى الأصل. بالنسبة إلى الواحد، نسبة الفرع إلى الأصل. Angka 2 ya cabangnya 1, 3 ya cabangnya 1, 1 triliun ya cabangnya 1. Tetap yang asal usul adalah angka 1. Itu nangis semua malaikat. Coro Jawa itu mandek man kowe iman kaya imanku. Makanya imannya umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu PD-nya, yakinnya kayak imannya malaikat. Kalau Tuhan itu satu. Karena angka gak bisa dimulai kecuali dengan angka satu. Makanya نسبة الاثنين والثلاثة إلى ما لا نهاية له iku نسبة الفرع إلى الأصل. Semuanya itu nisbatnya cabang ke induk. Berarti semua alam raya ini tetap asal usulnya satu. Yaitu قل هو الله أحد. Nah, itu namanya akal. Umatnya Rasulullah itu ditinggali mukjizat akal lewat panduan Quran, sehingga meskipun kita tidak menangi Rasulullah, tidak menangi sahabat, kita tidak tahu malaikat Jibril, tapi cara iman kita ini tidak kalah keren. Yakin hakul yakin. Yakin. Terus kedua, gambar. Kamu gambar rumah, gambar hewan, gambar apa saja, mesti dimulai satu titik. Entah gambar kamu bagus, entah jelek, tetap dimulai satu titik. Lah, titik ini namanya نقطة الوجود. Semua alam raya dimulai dari satu titik, yaitu نقطة الوجود. Makanya Quran dimulai bismillah dan bismillah itu dipilih sama Allah pakai pertama ba. Ba itu ada. Titik. Itu kata semua ulama. Itu titik itu singkatan dari بي كان ما كان وبي يكون ما يكون. Karena saya semuanya ada. Ada. بي itu karena saya. Jadi makanya santri-santri Beki tidak usah bayangkan kamu jadi wali terus bisa terbang ke Mekah, tidak usah. Kalau terbang ke Mekah ya sudah, umroh aja bayar. Kalau enggak ya maklaran KBIH atau apa. Pokoknya cari gratis itu. Ya gratis kan ya. Dapat orang 10 gratis satu. Terus orang enggak umroh-umroh dirayu-rayu supaya umroh. Repot. Itu pelanggaran fikih itu. Kalau orang punya utang itu wajibnya nyaur utang dulu gitu. Wah, repot. Saya itu juga sering bingung di kampung-kampung. Gus, sama umroh. Kenapa? Dapat gratisan. Minta uang saja buat nyaur utang. Enggak boleh. Wah, secara fikih yang wajib itu nyaur utang, bukan umroh. Enggak boleh, Gus, diminta uang, enggak boleh, harus umroh. Udah gitu saya ini bingung, Gus, mau umroh. Enggak nikmati. Kenapa? Disuruh ngajar, Gus. Repot semua kalau ibadah mergawe ya gini, bingung semua. Ya saya mohon anak-anak Beki semua yang seneng Quran itu harus seneng sampai kayak saya sehingga tahu mencari Tuhan dengan cara tauhid yang berbasis akal. Itu sedohir imannya malaikat. Jika di klasemen iman itu manusia ulul ilmi, kita-kita yang nekuni ilmu itu nomor satu prakteknya. Karena nomor satu itu Allah karuan kan شهد الله, Allah kan gak tertandingi شهد الله أنه لا إله إلا هو terus والملائكة. Malaikat kan karuan karena langsung menyaksikan surga dan ketiga apa? وأولو العلم. Berarti prakteknya kan nomor satu. Kalau kompetitornya semuanya manusia, ulul ilmi nomor berapa? Satu kan? Nah, nomor tiga kan dari Allah, malaikat, ulul ilm. Berarti kalau kompetisinya antar manusia nomor berapa? Satu kan? Nah, kenapa ulul ilmi di nomor tiga kan, tapi dari Allah, malaikat, ulul. Kerennya kayak apa? Karena cara iman ulul ilmi itu enggak ada ragunya sama sekali. Kamu ragu enggak kalau dua itu cabang dari satu, asalnya satu? Enggak pernah kan ragu kan? Semua gambar seruwet apapun dimulai dari satu titik, ragu enggak? Enggak kan? Nah, imannya umatnya Nabi karena dipandu oleh Quran itu seyakin itu, sehakul yakin itu. Nah, itu terus Jubair bin itu jadi iman. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. Terus kata Allah lagi, kalau kamu tidak percaya saya yang bikin langit bumi ya gampang dong. Kamu saja yang ngomong kalau kamu yang bikin. Paling orang sepakat kamu stres. Terusannya ayat gitu. أم خلقوا السماوات والأرض. Kalau kamu tidak yakin Allah yang bikin ya silakan Anda klaim saja kalau kamu yang bikin langit bumi. بل لا يوقنون. Kamu juga gak mau kan dibilang stres. Ya, ini ngaji ilmu dulu, nanti bagian terakhir ijazah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini riwayatul Bukhari. حدثنا عبد بن يوسف، حدثنا الليث، حدثنا سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم. ما من الأنبياء نبي إلا قد أعطي من الآيات ما مثله آمن عليه البشر. وإنما كان الذي أوتيته وحيا أوحاه الله إلي فأرجو أن أكون أكثرهم تبعا يوم القيامة. Dados kita tahu semua nabi itu punya mukjizat. Ya, semua nabi itu punya apa? Mukjizat. Mukjizat itu hal yang luar biasa yang memastikan manusia itu tidak bisa menyainginya atau menandinginya. Dan rata-rata mukjizat nabi dulu itu fisik. Misalnya ontanya Nabi Soleh itu kan onta tapi keluar dari batu, itu kan aneh. Aneh sekali. Atau tongkat Nabi Musa bisa simsalabim mengeringkan laut apa? Merah. Semua nabi itu punya mukjizat dan semuanya berbentuk fisik. Kecuali mukjizat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu berupa Al-Quran. Al-Quran itu konsep, konsep ilmiah. Terus kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tapi saya karena Quran itu justru berharap pengikutku besar dan sampai hari kiamat. Sekarang kita logika ya. Andaikan kamu punya tongkatnya Nabi Musa, kalau kamu suka uang, kepikirannya dijual apa dipakai? Kalau kamu suka uang, pakai. Kalau kamu ahli suudon itu pikirannya ndak, ini asli ndak. Karena yang melihat di Turki itu ya sebagian gitu. Kalau yang suka perdukunan itu bayangkan itu miliknya. Mungkin dipakai ngakali orang atau apa, pokoknya bayangkan itu miliknya. Kalau yang kolektor pikirannya itu nanti ini laku berapa. Tapi kalau peneliti mungkin pikirannya itu ini asli apa enggak? Bukti aslinya apa? Repot lah. Lagi pula kalau kamu punya utang terus mau apa? Istri kamu marah mau apa? Kalau pakai tongkat. Nah, beda dengan mukjizatnya Quran itu semuanya nopo? Ilmiah. Orang yang sedang harmonis dengan istri bisa pakai ayat di antara ayat-ayat Allah itu apa? وجعل بينكم مودة. Nanti kalau ditakdir cerai, saya tidak menyarankan cerai. Kalau ditakdir cerai, itu masih dimotivasi sama Allah وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته. Jika suami istri itu cerai, jangan-jangan suaminya dapat istri lebih baik, istrinya nanti dapat suami lebih baik. Jadi yang masa lalunya ada prahara. Kan banyak orang suaminya meninggal, ketika nikah lagi ditanya, "Kangen sama suami pertama?" "Alhamdulillah, ini lebih baik." Padahal suaminya yang meninggal itu berharap istrinya ini kangen. Ternyata dia sudah syukur dapat suami yang lebih baik. Jadi Quran itu menunggui kita. إلى يوم القيامة. Kita tidak bunuh diri itu ya barokahnya Quran. Karena problem apapun kita dinasehati apa sabar, apa dinasehati sabar. Kan nggak mungkin kamu pegang tongkatnya Nabi Musa, punya masalah apa saja ngelihat tongkat, bisa apa tongkat? Tapi kalau Quran kan nasihat, solusi. Makanya Nabi berharap, dengan Quran ini saya berharap pengaruh saya, pengikut saya terbanyak إلى يوم القيامة. Terus beliau dikomentari begini sama ini Fathul Bari, syarahnya Bukhari. المراد أن معجزات الأنبياء انقرضت بانقراض أعصارهم. فلم يشاهدها إلا من حضرها. Problem mukjizat nabi-nabi dulu itu kan fisik. Sehingga yang tahu kalau Nabi Soleh punya unta yang ajaib itu yang tahu ya hanya yang hadir saat itu. Yang tahu kalau tongkat Nabi Musa bertuah itu juga yang tahu hanya yang hadir saat itu. Selebihnya tahu tongkat ya di museum. Tapi kalau Quran menjadi solusi, menjadi panduan, menjadi pegangan itu إلى يوم القيامة. Kita beri contoh ya, Quran panduan yang paling gampang misalnya begini. Dulu ini cerita ya. Dulu itu ada orang kafir cerdas namanya Jubair bin Mut'im. Itu saking pinternya dia, pinter juga tokoh. Itu sebagai delegasi pembebasan أسرى بدر. Jadi tawanan-tawanan perang Badar itu mulai dulu ya ada negosiasi mau dibebaskan. Terus orang-orang kafir ini menugaskan namanya Jubair bin siapa? Mut'im. Ini ada di Bukhari. Karena ini ngaji di Jakarta. Kalau orang nggak tahu hadis juga tanya ini sahih enggak gitu. Wong nggak tahu kok tanya, itu aneh, aneh. Padahal kalau dibodoni itu ya nggak tahu. Tapi ya tetap tanya, hadisnya ini sahih enggak? Ini kata kiai apa kata Nabi ini ya ribet. Memangnya kata Nabi kamu dengar kan ya lewat kiai. Emang. Setelah itu Jubair itu datang ke Medina. Dengerin, datang ke mana? Madinah. Kemudian dengar Nabi baca والطور pas sholat maghrib. Jubair, karena Nabi dulu gak ada hotel, gak ada pondok ya. Pondoknya Nabi hanya Sufah itu. Nabi baca, baca maghrib, bukan diskusi, bukan debat, baca والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور terus itu. Kemudian sampai pada titik ayat أم خلقوا من غير شيء. Masa manusia atau alam raya yang maujudat, yang nyata, yang wujud nyata. Kemudian asal usulnya itu ketiadaan. Ini kan هذه العالم موجود. Alam ini kan nyata. Masa sesuatu yang nyata, penciptanya itu tidak nyata? Jadi nggak mungkin ada faham nihilisme. Kalau faham nihilisme berarti melahirkan teori begini. العدم يخلق موجودا. Sesuatu yang tidak ada menciptakan yang itu kan akal nggak bisa nerima. Kalau sesuatu ini ada, penciptanya pasti ada. Terus akhirnya Jubair bin itu simpuh di depan Rasulullah terus bilang, "يا محمد كاد قلبي أن يطير." Hampir saja hati saya terbang. Kalau riwayatnya Imam Ahmad, فكأنما صدع قلبي, hati saya ini hancur. Semua teori yang saya bawa untuk melawan kamu, sekarang luluh semua, hancur semua. Yang benar adalah teori Anda, bahwa Tuhan itu satu dan Tuhan itu ada sebelum semua makhluk. Coba kalau Nabi Muhammad ada Jubair bin Mut'im terus menyembunyikan tongkat dekat mihrab. Terus dilihat ini apa. Paling pikirannya ini dari kayu apa. Terus yang bentuk tongkat itu tukang pemahatnya. Siapa? Kok kurang keren kalau di Blitar gimana ya? Kan malah panjang. Kira-kira kalau mukjizat itu dari tongkat itu malah panjang. Panjang lah pokoknya, panjang. Lagi pula kamu coba kan nggak ngarah mandi, itu yang mandi kan nabinya, bukan tongkatnya. Coba tongkatnya Nabi Musa dicoba anak-anak beki itu. Dipakai mukul kucing aja tidak mesti mati itu. Jadi nggak jelas mujizat-mujizat seperti itu nggak. Tapi kalau Quran menunggu sampai saking hebatnya Quran, teori rasionalitas, saya kampanye di mana-mana. Tingkat ya, tingkat validitas, tingkat kebenaran Quran itu bahkan bisa diuji tanpa membuktikan. Tanpa apa? Cukup pakai akal. Ya, terus saya teruskan ya. فلا يمر terus المراد أن معجزات الأنبياء انقرضت بانقضاء عصاهم ومعجزات القرآن مستمرة إلى يوم القيامة وخرقه للعادات في أسلوبه وبلاغته وإخباره بالمغيبات. Terus kata ini yang ngarang Fathul Bari, syarahnya Imam Bukhari. فلا يمر عصر من الأعصار إلا ويظهر فيه شيء مما أخبر به أنه سيكون يدل على صحة دعواه. وهذا أقوى المحتملات. وتكملته في الذي بعده. وقيل ya. أن المعنى أن المعجزات الماضية كانت حسية تشاهد بالأبصار كناقة صالح وعصا موسى. Mukjizatnya nabi-nabi dulu itu hanya penyembuh, hanya pelengkap, hanya nuruti keinginan mata. Seperti dahsyatnya apa? Laut Merah di sebelah apa dipukul sama tongkatnya Nabi siapa? Itu semuanya itu hanya memanjakan mata. Urusan mata. Terus wow itu. Tapi kalau mukjizatnya Nabi Muhammad itu berdasar akal. Maksudnya berdasar akal ini, dengerin ya. Ayo dengerin betul. Ketika Laut Merah terus tersibak kan, wow itu keren kan? Terus kita bilang, menyimpulkan, wah, kita tidak akan mampu. Itu bodoh sekali kesimpulan kita tidak akan mampu. Meskipun bikin nyamuk, Anda juga tidak mampu. Loh, untuk memutuskan tidak mampu saja kok sampai pertunjukan seperti itu tuh laopo, cek goblok gitu. Nah, kalau kita karena umat yang pinter untuk memaksa kita nggak mampu, Allah bilang إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. Kita melihat nyamuk langsung berkesimpulan tidak mampu. Saya berkali-kali cerita, nyamuk itu sudah kecil, masih punya urat, uratnya kayak apa? Masih punya kuman, kumannya seberapa? Ya enggak? Nyamuk itu kecil, punya organ tubuh, organ tubuhnya punya urat. Itu kalau kamu pinter, antara tongkatnya Nabi Musa menyibak Laut Merah sama nyamuk itu sama, sama-sama berkesimpulan melahirkan satu faham bahwa kita tidak. Loh, untuk memaksa tidak mampu saja kok nunjuk pertunjukan ada onta keluar dari batu. ناقة صالح, ada tongkat yang bisa mengeringkan Laut. Cek goblok ya. Lah, kita alhamdulillah ada jenis goblok yang seperti ini. Untuk ikrar bahwa Allah itu hebat على كل شيء cukup lihat nyamuk. Kagum kan? Sudah tidak usah bikin hidup. Saya berkali-kali mencontohkan. Para pemahat tak suruh bikin patung gajah itu mampu. Tak suruh bikin patung nyamuk kalau bisa. Nyari materi dari apa coba? Gampang mana bikin patung gajah sama patung nyamuk? Gajah, makanya Allah bikinnya contoh itu untuk ijaz itu pakai nyamuk, bukan pakai gajah. Itu kalau ustadz-ustadz yang agak jorok malah contohnya nyamuk, Gus. Itu kecil. Gus. Itu kayak apa? Di dalamnya dia hamil. Oh, itu anaknya kecil, kecil lagi, telurnya kecil lagi, itu gimana itu cara bikin ini? Makanya di sini ini ada kitab Itqon, itu komentarnya itu lucu. Ini kitab Al-Itqon karangannya Imam Suyuti. Ini persis komentar saya tadi ya. Kata Imam Suyuti, pengarang kitab Itqon, وهي إما حسية وإما عقلية. Jadi mukjizat itu ada yang fisik, bisa dilihat indra, panca indra, bisa dilihat akal. وأكثر معجزات بني إسرائيل كانت حسية لبلادتهم. بلادة itu goblok. وقلة بصائرهم. Dasar wong goblok. Mukjizat kok ngenteni sing wow. Maksudnya dasar wong untuk ngakui Allah hebat saja kok nunggu hal-hal yang seperti itu. Gitu. Paham gitu? Mergo لقلة napa عقلهم. وأكثر معجزات هذه الأمة عقلية لفرط ذكائهم وكمال أفواههم. Dan mukjizatnya umat ini semuanya berdasar akal karena sudah cerdas. Jadi andaikan kita melihat tongkatnya Nabi Musa menyibak Laut Merah dengan melihat nyamuk, kesimpulan kita sama. Sama-sama wow, sama-sama keren, sama-sama memastikan kita tidak mampu. Makanya terus Quran menerangkan kita وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. Jadi keseharian kita lihat burung kok terbang. Itu sudah ayat آية من آيات الله. Paham ya? Dados niki kudu bangga ditunggoni napa Quran, nggih, ditunggoni napa Quran. ومعجزات القرآن تشاهد بالبصيرة فيكون ما يتبع لأجله أكثر. Terus لأن الذي يشاهد بعين الرأس ينقرض بانقراض المشاهد. Sesuatu yang tampilan dahsyatnya itu disaksikan mata, maka itu bisa habis. Era tongkat Nabi Musa seperti itu habis gak? Bisa mengeringkan Laut Merah, habis kan? Tapi era mukjizatnya Quran إلى يوم القيامة. Ya contoh sosial, saya kembali lagi ke sosial. Kamu punya teman awet atau punya istri awet, itu konsepnya ya والكاظمين الغيظ, gak gampang tersinggung. Coba kalau kamu setiap tersinggung putus, setiap tersinggung habis, kamu tidak punya teman, tidak punya istri. Sampai kita awet seperti ini, kalau kecewa ya والكاظمين الغيظ, ngempet. Termasuk saya ini biasanya ngaji khusus terus baca gini ya kecewa. Tapi barokahnya diwarai Quran والكاظمين الغيظ, ngempet, Gus, ngempet. Terus kecewa sama teman, kok kenapa tidak putus? Karena والعافين عن الناس, sudah kalau kecewa maafkan. Coba kalau kita kecewa presiden demo, kecewa menteri demo, kecewa orang tua minggat. Ya kalau dicari, kalau tidak kan malu. Saya itu punya teman, tak tanya, kecewa Gus sama bapak itu. Kenapa tidak minggat? Malu. Kenapa malu? Takut gak dicari. Itu orang tuh paling malu itu kalau keluar dari rumah nggak di. Saya punya teman lagi, saya ini takut mati, Gus. Kenapa? Takut istri saya tidak nangis, Gus. Itu kematian terburuk itu kalau mati tahu istrinya ada nangis. Oh, itu malu betul itu. Makanya jangan mati. Pokoknya pastikan orang sekeliling ada nangis, itu baru berani mati. Kalau enggak, jangan. Ya jadi mukjizatnya Nabi itu luar biasa. Nah, ini terus saya teruskan ya. Makanya mukjizat terbesarnya Nabi adalah Al-Quran. Karena Al-Quran ini cerita tentang hukum-hukum akal, cerita tentang logika-logika peradaban. Misalnya logika peradaban, contoh paling gampang. Di Quran itu ada sekian ayat yang Allah cerita peradaban. Misalnya وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Itu dikutip terus kemudian disimpulkan dalam peradaban. Kata Sayyidina Ali كرم الله وجهه, ngendikannya gampang. أحسن من شئت تكن أميرا. Kamu berbuat baik saja sama seseorang, maka otomatis kamu akan jadi pemimpinnya. Ada orang nggak tamat SD, nggak tamat papa, gobloknya minta ampun. Tapi karena gaji seorang pakar, oh, kamu tak gaji satu bulan 1 miliar, perusahaan saya jadikan besar. Oh, itu dikongkan ngalor ngidul ya nurut. Hanya karena dia ihsan. Terus واستغن عمن شئت تكن نظيرا. Saya ulang lagi. واستغن عمن شئت تكن نظيرا. Dan kamu jangan butuh orang lain, siapapun dia, maka kamu akan setara. Misalnya ada menteri, orang antri mau salim, tapi kamu tidak butuh kan tenang saja. Tapi kalau kamu butuh, habis kamu. Iya kan? Kamu tidak butuh seseorang, maka kamu posisinya akan setara. Kamu harus sopan karena punya utang jasa. Kalau nggak punya apa-apa kan setara. Iya enggak? Misalnya kamu jejer rektor atau jejer menteri, jejer apa saja. Kalau kamu tidak punya utang kan, kamu jejer menteri tidak punya utang. Sama jejer satpam tapi punya utang, takut mana? Kalau butuh itu mesti kalah kan? Ada pejabat misalnya nggak begitu cantik sama perempuan cantik yang kamu butuh ingin dicintai, takut mana? Padahal nggak jelas orang ini pangkatnya apa. Gak jelas. Jadi dalam hukum sosial itu kata Sidina Ali واستغن عمن شئت تكن نظيرا. Kamu jangan butuh seseorang, maka kamu akan setara. Terus yang terakhir واحتج إلى من شئت تكن أسيرا. أسيرا pakai sin. Dan silahkan butuh seseorang, maka kamu akan jadi budak dia. Ya coba misalnya Anda seorang profesor, seorang alim, seorang kiai top. Misalnya mencintai janda di ujung kampung sana, jalan kaki 2 kilo. Padahal itu gak tamat SD, tapi gara-gara seneng kacau kan? Logika kepangkatan hilang, hilang semua kan? Jadi itu hukum peradaban. Itu mewakili isi-isi sosial yang diterangkan Quran. Ya, jadi paketnya tiga tadi ya. أحسن من شئت تكن أميرا. Kamu berbuat baik sama seseorang, maka kamu bisa memimpin. واستغن عمن شئت تكن نظيرا. Kamu jangan butuh seseorang, maka kamu akan setara. Mbok kamu ketemu orang terkaya di dunia. Yo ketemu orang terkaya di dunia, kamu jejer, kamu tidak butuh dia. Tenang kan, bisa setara kan? Tapi kalau butuh, harus sopan, ngajukan proposal, harus berakhlak karimah. Makanya sekarang Anda kok berakhlak kenapa? Ternyata mau nyaleg. Biasanya ndak berakhlak kok berakhlak. Ada apa ini? Makanya guyonan di Rembang itu Beb Husen itu. Kalau ada orang mendadak sopan sama temannya, temannya curiga, kok tumben sopan, mau utang ya? Jadi zaman akhir itu kacau. Ya di semua daerah gitu ya sama Pak Rektor ya. Kalau ada teman biasanya nggak sopan kok sopan, itu temannya curiga. Ini Pak Rektor UI ini kok tumben sopan, ada apa ya? Karena di mana-mana orang butuh itu pasti beretika. Kamu punya teman paling berdua, kalau mau utang berakhlak gak? Atau misalnya kamu punya adik cantik terus punya teman berdua, kalau cinta adik kamu berakhlak gak? Biasanya nggak sama sekali nggak berakhlak. Gara-gara butuh menjadi berakhlak. Ya jadi hukum sosial itu ya kuncinya tiga tadi. أحسن من شئت تكن أميرا. واستغن عمن شئت تكن نظيرا. Terus واحتج إلى من شئت تكن أسيرا. Kalau kamu butuh seseorang pasti kamu dibikin hina. أسير itu tawanan. Nah, Quran itu bicara sosial itu lengkap. Dan itu yang nunggui kita. Kita punya tetangga yang kurang baik, ya seneng. Punya tetangga baik, ya seneng. Kata Imam Syafi'i, saya berkali-kali cerita. Kok seneng semua Imam Syafi'i? Ya bagus lah. Kalau yang seneng saya enak lah. Dijak jagongan, dijak ngopi enak. Yang nggak seneng saya, gak ngarah utang. Wong itu nak kamu punya tetangga gak seneng kamu, aman kan? Aman. Gak akan pinjem uang kan, pinjem mobil. Wong gak seneng kok. Makanya Imam Syafi'i itu kalau ngedikan luar Syafi'i, diceritain orang, ya Aba Abdillah panggilnya, ya Aba Abdillah, orang itu gak seneng kau, bagus lah. Loh kenapa bagus? ومن أساء إليك فقد أطلقك. Orang yang gak seneng kamu maka membebaskan kamu. Gak akan pinjam uang, pinjam mobil, gak akan ganggu waktu kamu kan gak seneng. Justru yang seneng-senengi masalah pinjam terus. Imam Syafi'i itu orang yang anggap dunia itu selesai. Ada yang cerita, ya Aba Abdillah, orang yang tadi cium tangan engkau, yang hormat engkau, di luar maki-maki engkau, ngerasain engkau, ngata-ngatain engkau. Ya bagus lah. Kok bagus gimana? Berarti saya wibawa, depan saya tidak berani. Ya. Berarti saya wibawa, di depan saya tidak berani. Berarti itu makomnya sudah قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Sudah dunia itu selesai, sudah agak penting semua. Nah, itu kalau kamu anak-anak bagi ahli Quran sudah ayatnya قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون, sudah lihat Allah saja gak penting, makhluk-makhluk itu. Udah makhluk semua agak penting, penting Allah. Nah, kita ini ditunggoni mukjizat seperti itu. Bayangkan misalnya kita ditunggoni tongkatnya Nabi Musa. Saya ngajar di sini terus ini tongkat. Terus nanti yang tanya, "Gus, itu kayu apa, Gus?" Nanti yang kolektor tanya, "Itu harganya berapa, Gus?" Ruwet, ruwet apa? Terus yang ahli suudon, "Itu asli gak, Gus?" Wah. Yang ahli suudon kan mesti tanyanya gitu, "Itu asli gak, Gus?" Repot-repot pokoknya. Tapi kalau Quran kan jelas. Jadi Allah ngendikan مرج البحرين napa يلتقيان. Dua mata air itu dipertemukan. Itu banyak muara sungai, sungai-sungai itu bermuara teng napa? Laut. Kados kali Kapuas, kali pundi-pundi ini sawangane bermuara teng laut. يلتقيان di sawangane ketemu. Tapi itu semua hanya في رأي apa? Ini dalam pandangan waktu. Kulo nate banyak ngaji tenggene kitab-kitab karangan Imam Rozi. Imam Rozi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Nggih. Jadi Quran ini wahyu, nggih mesti bener. Tapi piye wae Quran iku bahasa. Niki rungokaken ya. Jadi Quran piye wae napa? Bahasa. Jadi mungkin sampean ben gak kaget. Mungkin sampean gak kaget wong imane sampean iman mokong, ora pati paham lah iman apa? Mokong. Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mbek Quran. Nak generasine kula jenengan ra iso jawab, kok anak putune jenengan wis ra iman mbek Quran. Iman raturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten ya. Ketika banyak ilmuwan, ilmuwan itu bisa dari orang Islam piyambak, dari orang Barat, baik itu sekuler, orientalis, Kristen, Katolik, macam-macam. Ketika banyak ilmuwan itu penemuannya lebih diakui secara ilmiah ketimbang tulisan-tulisan agama, itu kan menimbulkan keguncangan. Keguncangan. Ndadekno iman iku oleh. Misalnya ngeten sing terkenal. Mungkin jenengan sering pireng. Nabi nate dawuh bulan itu ning langit ketiga. Nah, srengenge ning langit keberapa? Enggak terus terakhir langit terakhir itu sing dinggoni Jibril. Oke. Terus ketika wonten berita bahwa para NASA Amerika itu bisa naik bulan. Rata-rata kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning gone bulan tak tok pamit mbek Jibril ngono wae ora mesti dibukakno. Dibukakno ngenteni diintegrasi. Saiki sapa Muhammad? Muhammad mbek sapa Jibril bukakno. Itu satu contoh. Kula dek dalu ngaji kalian santri-santri, kula terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafat ngene iku lughat iku terus diimani nganggo karepe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Lughat ya bahasa iku diimani menurut karepe dhewe. Ora menurut karepe ilmiah. Contohnya gampang kan. Sampean bayangno langit itu apa? Langit itu tuh satu wilayah, ya, satu area sing dinggoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kamane bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ono kabar nak bulan ning langit ketiga kok terima menuso tok bulan terus sampean ora percaya. Gue dianggap masuk wilayah sing wis wilayah Jibril. Padahal tidak begitu. Masalah istilah sama itu istilah lughat. Terus Imam Rozi menjawab, sama itu istilah lughat. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama. Sampean sing nate kaji, sing numpak-numpak pesawat. Kulo nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampean ndelok dhuwur nggih langit, ngisor nggih napa? Langit. Sampean nak buka teng pesawat ing jendela. Delok ngisor ngeten nggih langit, delok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة كشجرة napa طيبة أصلها ثابت في الأرض وفرعها napa في السماء nggih. أصلها ثابت napa في الأرض وفرعها napa في السماء. Kalimat thayyibah iku kaya wit sing thayyibah. Ini ku wit kurma. أصلها ثابت في الأرض. Akare wit kurma menghunjam ning bumi وفرعها في السماء. Cabang-cabangnya utawa dahane في السماء. Ya, artinya kan sederhana loh nggih. Wit kurma ku dahane في السماء. Sama artinya mosok koyok bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh. Wong dahane wit kurma في السماء. Jadi كشجرة apa? طيبة أصلها ثابت في الأرض وفرعها apa? في السماء. Sama teng mriku mosok artine langit sing enggak terjangkau. Wong artine koyok wit kurma sing akare menghujam ning bumi وفرعها napa? في السماء. Dahan-dahan utawa cabange في السماء. Sebab itu istilah sama tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nak sama delok teng Munjid, teng kamus-kamus مطلق العلو, sesuatu yang atas itu sama. Paham gitu? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ini iman itu dibarengi mbek ilmu. Nak coro ilmu falak, coro ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas, kita ngalami siang. Ketika kita di bawah, kita ngalami malam. Ora kok srengenge ambles ning bumi ini mboten. Lah, nek srengenge ambles ning bumi, logikanya kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gede, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Nah, tapi kenapa istilah-istilahnya kok حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة. Nak wis wayahe sore, kowe ndelok srengenge sawangane ya surup ning mata air. Iku angger sore sampean ndelok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean ndelok srengenge sawangane ambles teng laut. وجدها تغرب في عين حمئة. Lah, itu jalan keluarnya apa ya? Kayak Imam Suyuti ini في رأي العين sawangane. Oh, jadi piye wae Quran itu pakai lugat. Jadi balik ning istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane في رأي العين. Ya podo. Kaya air tawar ambek air asin. Sawangane ketemu, nyatane keudek-udek. Wong songko sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing. Dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Jadi ahli fisika nu paham betul. Benda mbok adu kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Kok kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok, hakikate ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge في رأي. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori في رأي العين. Dia niku sawangan. Jadi niku masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan nggih. Nggih, beberapa kejanggalan dohire nas agama. Sampean kudu paham ngono. Mergo banyak sekarang misalnya kayak menuso itu ketika bisa deteksi janin. Ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu nggih. USG macam-macam mak saged ngerti janin itu lanang atau wedok. Nah, dhisik kiai kuno ada lima perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati. Terus sing ning jero kandungane wong wedok iku lanang apa wedok sing roh Allah tok. Kiai-kiai kuno ngoten. Tapi saat ini wong paling percaya urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi saged dideteksi to. Wong falak iku iso ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampai ndelok perkiraan cuaca kira rata-rata bener. Nggih betul. Musim angin, musim hujan, musim kering. Secara ilmiah ngene ku wau, wong ngene ku wau. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa roh, sing roh apa tok, sing mari keliru sampean nentokno lanang wedok. Wong apa mau dawuh ويعلم ما في الأرحام. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. ما itu cara nahu itu mubham. ما itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. ما itu lafaz sing mubham. Apa saja, ya kan bisa terkait nasib, ya, bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno ويعلم في الأرحام lanang wedok. Itu ini bolak-balik nah, mulai mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu buat makna ini menurut karepem dewe. Iwak tunggale Allah dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله napa رزقها, kabeh sing gremet ing bumi Allah nanggung rezeki ini. Cara Allah mulai ambekan ya rezeki, sampean ngirup oksigen ya iwak akal-akalane sampean bang rezeki dhuwit. Sehingga ketika kira di duit terus janggal, jare وما من دابة في الأرض إلا على رزقها, aku ra duit, ra beras. Nah, itu jenenge maknani Quran menurut karepe dewe. Nah, itu semaring rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karepe dewe. Niki jurungaken sangat ya. Jadi ada masalah-masalah agama sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut karepe dewe. Ngene ku wau, misale wonten dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها, asal jenenge dabah. Pokoke makhluk urip mesti dijatah rezeki masing-masing. Rezeki ku cara Allah nggih mulai ambekan, udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa niku rezeki. Tapi menuso di bayangan dhewe rezeki ya duwe. Duwe beras kathah. Nak panen kah? Kathah. Tapi menuso itu pengetahuan menuso mulane jare Pangeran وكان الإنسان ظلوما جهولا. Menuso ujung-ujungnya iku ya zalim ya bento. Jadi جهولا itu jahil itu maknane bento. Nak جهولا banget bento bentone. Lah, kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rizki ku artine duwe akeh, Pangeran ngelingno, duwe akeh kowe stroke yo ora iso nikmati. Ya sumpah. Nggih mboten? Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh, apa-apa akeh. Terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa, ya sumpah. Sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi, potensi kecelakaan. Makanya Allah ngendikan tentang surat Isra itu menuso oleh ngelingno nganggo teori teori potensi. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر. Allah ngelingno, kowe kok ning bumi ngerasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami. Iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tenggene surat Isra itu diulang-ulang. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم قاصفا من khasifan di bulan bal ini. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, iso wae setiap saat kowe kena angin liung, kayak angin beliung. Kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah, teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sakjane kita umpama anut Quran iku urip ku yo gampang syukur, tapi yo ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nak thenguk-thenguk ning omah sawangane akeh selamat. Lah, wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih betul. Tapi manusa kedikte jahule bentone wow. Sawangane kecelakaan numpak pesawat. Numpak Adam Air sawangane kecelakaan. Nak ora wis sawangane selamat. Lah, wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Tiang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5000 bab 12. Itu jenis jahula. Menurut saya akeh bentone. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Ya gale riyin sederenge era tsunami Aceh, sampean bayangno wong kerem ning laut, nggih mboten? Saiki entek teori kerem ning laut. Lah, wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek ke? Kerem manusa bento. Yang saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pangeran ngelingno, jare sapa? Tsunami ya kerem tapi ning darat, nggih mboten? Jadi Pangeran ngelingno bolak-balik. Kalau nate ngaji teng Jogja ngoten. Manusa ku bento, saking bentone iku nak ngomong ya karepe dhewe. Mulane ketika Allah nurono إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. Allah iku gak isin nak sekedar nyontokno barang-barang cilik kaya nyamuk. Tapi manusa saking bentone ngoten, ambek macan wedi. Usahane diterkam macan mesti mati nih. Ambek badak wedi. Usahane diterkam badak ku akeh mati. Padahal setikan, rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten? Kabeh ahli medis, ahli ngerti nek wong jarang. Wong sing mati diterkam macan menawa mulai Nabi Adam sampai kiamat kena dihitung, nggih mboten? Tapi nak mati mbek kuman, rak barang cilik. Nggih mboten? Tapi manusa wedine rak mbek barang-barang gede. Ana macan do mlayu. Jare sapa saiki wong mati kok pitik, flu burung ngono. Lha, iku betapa bodhone manusa, gara-gara macan budi iso nyakar kowe wedi. Tapi nyatane macan mboten mateni. Sing mateni malah penyakit sangka pitik terima flu burung. Lha, iku betapa ظلوما جهولا. Jadi manusa iku ngomong-ngomong klira-kliru. Mau sawangane tok. Blunder-blunder. Mulane Pangeran nak nyipati manusa wis dolim bento. وكان الإنسان ظلوما apa? جهولا, wis dolim napa? Bento. Jadi, oh, nak dituruti ngoten klira-kliru. Jadi ngomong-ngomong jebule klira-kliru. Paham ya? Iku sakniki kok sampean ketambahan ilmu anyar, sesuatu itu ono sing kaitane napa? في رأي العين, muk sawangan. Ke sebagian ilmu manusa ya mau nuruti napa? Sawangane, ora nganti itu ilmu hakikat. Sebab itu cara ilmu-ilmu tasawuf terus ilmu dibagi telu, wonten syariat, wonten tarekat, napa? Wonten hakikat. Mergo nek umpama nuruti syariat tok, wong mau sawangane tok. Ya sawangane wis salat, wis sujud. Jebule atine ra melok sujud. Atine berontak ene Pangeran. Artine sujud kan wong tunduk kabeh ning خيره وشره من الله. Jebule sawangane sujud tapi grundal-grundal mbek Pangeran jenenge sawangane. Mulane terus wonten ilmu hakikat, ora oleh mau nglakoni syariat tok, kudu ana hakikate. Muga nek ora ana hakikat ya ngoten niku wau. Mau barang mau amen sawangane tok. Sawangane sedekah jebule bar gaya mbek unda-tunda. Lah, tapi sampean nak nganggo ilmu hakikat kan ngerti, manusia mau koyo dakon. Jadi sampean sedekah carane ikhlas itu gampang. Nemen gampang. Cara sampean nganggo ilmu hakikat, ikhlas itu sesuatu yang sangat mudah. Malah kowe ora ikhlas itu sing janggal. Lho nggih, kula sering ditangkleti, "Gus, ikhlas kok angel." Lho, cara aku malah gampang ikhlas timbang ra ikhlas ya gampang ikhlas. Kowe anggere ikhlas angel berarti ilmu untuk syariat tok. Nah, ilmu mesti hakikat, mesti ikhlas. Mboten mungkin ra ikhlas, mesti ikhlas. Misalnya ngeten nggih. Kula niku gadah dhuwit 10.000. Nggih, cek dhuwit, cek ilmu, cek derajat. Gadah dhuwit 10.000. Sampean kalau menurut pandangan syariat, karena duit itu hasil dagangan jenengan, ya wae jenengan. Oleh tiang disekakno jenengan, wae jenengan. Gara-gara sampean ngerasa wae em lho, nak dikekno wong ya abot, nak sampean sedekah ya ngerasa iso ngundat. Lah, awalnya sampean melihat itu secara ilmu hakikat, duit iki wae Allah. Wae Allah ya wae Allah, ora wekku, titipan. Dikekno wong ya wae Allah, dolanan mau ning nggonku, saiki ning nggone dekne kan selesai kan. Mulane jare Hikam, kula nu tak kenang jan Hikam. Cara Hikam, wong ra ikhlas iku bentuk-bentune wong. Enggak, cara Hikam logikane gampang. Jadi Hikam motivasi ikhlas nu nganggo ilmu hakikat gampang. Ngeten redaksine. كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Utekem lho mbok kok endi? Kok njaluk opah mbek wong sing ngekeki hadiah ku piye? Contohnya ngeten nggih, sampean tak kei dhuwit 100 juta. Tak kei. Sampean tak kon dagang. Bareng tak kon dagang sukses bati. Bareng bati yo opah ning aku. Kan lucu to nggih, wong sing ngekeki hadiah kok malah dijaluki opah. Jare Hikam, wong Islam iku iman, iso salat sebab taufike Allah. Iso haji sebab taufike Allah. Kita iso ibadah sebab taufike Allah. Lho, bareng bar Allah ngekeki taufik kok dijaluki opah. Lho, wah, nuntut opah ambek wong sing ngekeki. Lho, iku lucu atau ora lucu? Masuk akal tak masuk akal? Jadi sajane gampang supaya ke sholat ikhlas, yakin, ya Allah, sholat kula sebab kersane jenengan. Nggih pun, apa jo opah wis isin dikek hadiah sholat piro-piro to. Sing mareke nuntut mergo GR, ujub. Wah, aku iso sholat. Nah, iso sholat berhak swarga, lho ujub. Berarti bolak-balik. Kenapa kita ikhlas susah? Mergo awalnya ilmu mbok kawal mbok ilmu syariat. Nak cara ke awalnya cara melihat ilmu hakikat, ikhlas itu gampang. Nggih mboten? Lho, mboten kuwi jadi tenan. Lho, kira gampang kudu ikhlas jenengan mbek ilmu kula. Sampeyan rasakno sih. Jadi ikhlas kudu dimulai kok ilmu hakikat sih. Iku gampang. Kayak kula misalnya mulang, ya Allah, jenengan negdir kula ngalim, negdir kula saged mulang. Berarti jenengan maringi kula saged ibadah. Selesai kan? Tapi nak nuruti syariat, wah, guru sak huruf gaji 1000 dinar. Terus gampang gremeng kan kula. Ngaji gak dihormati, nyangoni sithik malah ora karu-karuan. Eh, mana? Gara-gara pertama mandang sing nganggo syariat, aku mulang, berarti berhak untuk alfu napa? Dinar. Wong jare ala-ala, jare mulang sak huruf ditarik pinten? 1000 dinar. Paham ya? Tapi nak pertama nganggo ilmu hakikat, aku mulang ditekdir Pangeran, ditekdir di kesempatan ibadah. Pun kok nganti nuntut, terus aku kepikiran, jenenge nuntut, jenenge ngundat-ngundat pun mboten apa? Kepikiran. Paham nggih? Dadi saiki dilatih carane ikhlas ku piye? Ya anut ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Nah, kowe ya pertama nganggo syariat, ikhlas maksa kowe. Mesti bukti to, sampean ngrasa di dhuwit, ngrasa nglakoni salat, ngrasa mulang, tak ulang tenanan. Jebule rapati ngurmati aku. Ya tersinggung tuh. Lho, nak tersinggung tiyang ikhlas mboten menyangkut ngoten. Ora pantes Quran diulang kok kowe terlambat. Quran diulang kok kowe guyon. Mergo piye, standar Quran diulang kudu إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم. Kan benten to nggih, mboten menyangkut pribadi tersinggung mboten, tapi supaya Quran itu bener-bener زادتهم napa? Iman. Anak tersinggung wong syariat ono, gak ngregani wong sepuh. Nak sing kiai jadi gak ngregani kiai, kok bareng umur itu gak ngregani wong tua, malah nyiksa hati tuh. Pertuntang pertun. Tuh. Nah, sampean nganggo ilmu hakikat selesai. Ora kepikiran blas. Mulane cara sing aran Hikam, sing aran Ihya, ikhlas iku gampang. Sing mari angel, kowe iku nganggo ilmu syariat. Sehingga kowe ngerasa ujub. Iku mau, dhuwit iki wekku. Ngalim ilmuku. Ngono masjid iki tanpa aku ora dadi masjid, sehingga gak dadi imam gremeng tenan. Lah nek awale nganggo ilmu hakikat, ya Allah, jenengan Rahman tenan, nekdir kula saged ngamal dadi pengurus takmir, nekdir kula saged dadi panitia tak. Nggak, misalnya sing dadi imam wong liya, kula alhamdulillah Gusti sakniki masjid rame, cek imame kula cek mboten, mboten penting. Butuh kula nu ramene masjid. Wong kula pengurus takmir maksudnya ngrameni napa? Masjid. Ya, takmir zaman akhir ngrameni masalah. Jadi masjid tetep gak rame, masalahnya napa? Rame. Kan iya wis ora roh. Maksudnya takmir masjid kok ngramekno masjid to, mboten ngramekno masalah napa? Masjid. Paham ya? Dadi fi ra'yil aini ing dalam pandangane mripat. Bainahuma barzakhun. Bainahuma iku tetep ing dalam antarane bahraini. Bainahuma iku tetep ing dalam antarane bahraini barzakhun utawi pembatas. Hajizun. Mau mun kula terangaken. Jadi hakikate antarane air tawar mbek air laut itu ada hajiz, ada faktor karakter masing-masing, nggak saling terganggu. Fabi ayyi ala rabbikuma, mongko kelawan dine pira-pira rahmate Pangeran loro, ira tukadzibani gorono sira loro. Yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Yukhraju bil bina lil maf'ul. Jadi sebagian qira'an itu diwaos yukhraju minhuma. Bil bina lil maf'ul wal fa'il lan fa'il, berarti diwaca yakhruju minhumal lu'lu'u wal marjan. Kadang diwaca yukhraju. Ai min majmu'ihima, tegese saking kumpulane bahraini. As-sadiqi kang beneri bi ahadima kalan sesujine bahraini, wa wa te wahid wa al milhu iku segara asin. Apa sing metu al-lu'lu'u wal marjan? Al-lu'lu'u apa mutiara? Wal marjanu lan perhiasan. Khirzun ahmar au sigharul lu'lu'. Wis pokoke gampangane nama-nama mutiara. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Walahul jawaril munsya'atu fil bahri kal a'lam. Walahu lan iku tetep keduwe Allah. Al jawari utai pira-pira prau. Ail sufuni tegese ai sufunu tegese pira-pira prau. Ai sufunu tegese pira-pira prau. Al munsya'atu kang den wujudno. Diciptakan. Ail muhdasatu tegese ingkang diciptakan fil bahri ing dalam segara. Kal a'lami king prau mau koyok gunung. Apa meneh sakniki angger prau ki koyok gunung. Riyen prau niku cek cilik-cilike Pangeran nyifati koyok gunung. Saiki prau gede-gede. Tapi gini, apa jamin selamat? Ini wow, manusa ku kedikte mbek sawangane. Nak praune gede, teknologine canggih, sawangane selamat. Nak perahu konting sawangane kecelakaan. Nah, genane Senopati kapal canggih kecelakaan. Si perahu konting udah selamat, malah sing nulungi. Terus kena Pangeran itu, surah Pangeran ora kena diatur. Nah, genane wong sing ning segara ora kerem. Sing tengok-tengok ning Aceh ning darat malah napa? Kerem. Nak sampean mulane wau nggih tenggene surat Isra kula duduhaken. Dadi Pangeran ngelingno nganggo teori kuwalik, iku nganggo teori potensi musibah. Sampai ini udah dielingno, afa amintum ayakhsifa bikum janibal barri ayursila alaikum khasba ayursila alaikum qasifa minan ardh bulan baleni. Kowe kok ning bumi ngerasa aman. Setiap saat iso wae ana tsunami, setiap saat iso wae ana gempa, ana angin beliung, ana macem-macem. Sehingga manusia itu ndak pernah lepas ngerasa butuh berlindung ning Allah Subhanahu wa Taala. Selama ini kita kan boten to, nek numpak pesawat oleh ndonga entek-entekan. Mergo sawangane parak musibah. Nek ning omah sawangane aman. Paham ya? Nah, itu manusa, lah iku dielingno Pangeran, ndak boleh begitu. Kita harus selalu duwe khauf. Mergo setiap hidayat kayak ngoten. Sawangane kena sregep salat iku wis koyo parak Pangeran, bebas maksiat. Iso wae Pangeran ndadekno wong alim ahli ibadah kecelakaan nggih kathah. Tujuane napa? Ben wong ora iktimad alal amal. Cara Hikam wong ben ora tetanggenan mbek amal. Lah, cerita-cerita teng Durratun Nasihin nek kiai bar sesuk top-top kiai. Ning akhir hayatnya nggih selingkuh nggih mboten sejarah. Ya manusa ku gampang akal-akalane. Kuat cerita-cerita seorang ulama, seorang abid ibadah puluhan tahun, akhirnya kecelakaan. Iku nunjukno sing penting wong ku berlindung ning Allah Subhanahu wa Taala. Mulane jare sing aran Hikam, Wong anggere entuk makom fana. Makom fana iku makom sing wis gak iso ndelok awake. Iku jek rawan ujub. Ini wow. Misalnya ke sholat ngerasa, "Ya Allah, kula pun sholat jenengan tampi. Kula pun zakat jenengan tampi." Sing mari muni kula kula, sing mari rawan kira ikhlas. Mbok sekali-kali mulane jari Hikam, masalah utamanya kita ora eling Pangeran, eling hadzun nafsi. Jajal elingem dimulai ke Pangeran, terus apa ra ikhlas wangel. "Ya Allah, jenengan nekdir kula saged salat. Jenengan nekdir kula purun zakat." Muni alhamdulillah, alhamdulillah Gusti kok saged zakat. Wis gak kepikiran kepengin dimatur nuni, kepengin entuk swarga. Tapi nak salam ngomong muni kula. Wis tak kei zakat jam mlete aku. Aku sholat bolak-balik rezeki tetep seret. Wah, kula kula iku rawan kakean nuntut. Nggih mboten? Aku wis ndonga-ndonga oleh Gus, tetep ae tokoku bangkrut. Muni kula kula iku marai masalah. Mergo mari roh hadzun nafs. Cara bahasa sing rohi sampean mari ujub, muni kula kula mari napa? Jajal sampean pertama nyebut kok kata Allah. "Alhamdulillah Gus, kula diparingi Allah utawa Allah maringi kula ngeten. Maringi arto kula kathah. Ya Allah nyukani kula taufik purun zakat." Wis ora kepikiran apa udah tapi. Gimana? Mergo kebesaran Allah ini akan melumat ujube sampeyan. Paham ya? Gampang tuh saat ini apa sama ikhlas? Ini gampang, jadi ikhlas itu gampang. Sing mari angel awalnya mbok bangun mbek basis ilmu syariat. Jadi radune itu. Kepengen ikhlas kok dibangun mbek basis no syariat. Kabeh ana, kabeh ono adune. Mulane jari Hikam, kowe tuh mau wiridane Nabi ono nyebut aku ya. Mulane darani Hikam, orang yang paling ngerti rahasia ikhlas ya Hikam. Semua wiridan yang diajarkan ke kita itu tidak ada yang nyebut aku. Enggak ada wiridan hamidullah, saya muji Allah, itu tidak ada. Ya langsung alhamdulillah, alhamdulillah. Wiridan tasbih ngoten, subhanaka Allahumma bihamdik subhanak subhanallah. Tidak ada Nabi ngajari sabbahtu wa hamad. Karena aku muni kula maca tak wis rawan ujub, angger muni kula kula rawan. Iya bener. Semoga agama ngajari ku gak nyebut kula. Itu jenis makom fana. Terus diterkenal ning Hikam istilah makom nopo? Fana. Yaitu tidak pernah nyebut kula. Jadi kita agar eling Pangeran ya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Angger kula kula iku rawan ujub. Kecuali masalah elek malah kau nyebut astagfirullahaladzim, kula akeh dosane, njuk sepuro Gusti. Bener nek elek akonillah. Ben ora ada gede. Mah apik dilakoni, kula salat Gusti, kula zakat. Wah, akhirnya dase gede. Kowe tuh mau ana wiridan sebarang-barang apik ana kata kulone, ayo. Mboten enten. Nah, ya alhamdulillah subhanallah. Ya ora ora karepe. Waca-waca ora ora napa? Arep saiki tak terangno kena apa ora nyebut kula. Iku ana sirine. Ben buak ujub, buak hadzun nafsi. Wiridan la haula langsung la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka wa bihamdik subhanallah bihamdi. Kowe kula kula lereni. Kecuali ngaku dosa bener, Robi inni dzolamtu nafsi. Bendase gak gede. Nak salah lah muni kula kula. Bener muni kula kula, salamat kakek nuntut. Yang jare Hikam napa, kaifa tatlubul ajra mimman huwa muhdihi ilaika. Oke, kok nuntut ganjaran mbek wong sing ngekeki hadiah. Cek mursalem gitu, mursal jadi. Nah, kita ini kan lucu tuh, ke. Kita mulai cilik diajari tauhid, ke iso salat kersane Allah, iso zakat kersane Allah, iso haji kersane Allah. Bar iku njaluk Allah opah. Dikai piro-piro to, ke. Kok njuk napa? Opah. Gampang toh ikhlas toh. Al-lu'lu'u wal marjan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Walahu lan tetep kedhe Allah al jawari utawi pira-pira prau sing al munsaatu fil bahri kang ing dalam segara kal alam kaya dene pira-pira gunung. Ay kal jibali kaya dene gunung. Apane idzuman gedene. Jadi nak azman itu artinya balung. Nah, maca niku idzuman apane gedene utawa uzman apane gedene. Wartifaan lan dhuwure. Fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban, mongko iku kelawan dine pira-pira rahmate Pangeran ira loro tukadziban iku sira loro. Kulluman 'alaiha fanin. Kulluman tiskabane wong 'alaiha kang ing atase ard. Ayil ardi tegese ing dalam bumi minal hayawani sing pira-pira hayawan. Pokoke kabeh sing urip iku fanin iku bakal rusak. Kabeh ben sing urip bakal rusak. هالك tegese kabeh iku rusak. Maksudnya rusak niku nggih mati. وعبر lan den takbirno بمن kelawan kata من. تغليبا krana menangno للعقلاء kedhe wong sing duweni akal. Mestine nggih sinten mawon sing ning bumi ku rusak, cek manusa, cek kewan, cek napa mawon. Tapi di istilah من, padahal من kangge manusa. Niku تغليبا napa للعقلاء. ويبقى lan tetep وجه ربك apa wajah zat ira. أي ذاته tegese ذات ربك. ذو الجلال kang duweni keagungan أي العظمة tegese kang duweni keagungan والإكرام lan kemuliaan. Jadi pada akhirnya sing langgeng namung Allah Subhanahu wa taala للمؤمنين kedhe pira-pira mukmin. بأنعمه kelawan pira-pira nikmate Allah عليهم ing atase mukminin. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Mongko kelawan dine pira-pira rahmate Allah تكذبان gorono sira loro. يسأله من في السماوات والأرض. Ya kan bener Quran. Kula niku nggih wacana surat wae sih menyangkut potensi azab. Jadi sampean saged nulis ayatnya. Nggih niki tahun baru nggih. Jadi saat ini sampean niati carane ikhlas. Tak gampang kan ajaran kula. Diwarai carane ikhlas ora ikhlas banggune. Jadi potensi azab nggih. Jadi sampean ben gampang syukur. Misalnya ra duwe dhuwit, ra duwe napa-napa, tapi sampean gampang syukur ngoten. Setiap saat itu saged wonten azab. Entah gempa, entah tsunami, entah napa mawon. Sehingga dengan nyatanya ada itu sampean saged napa? Syukur. Padahal potensi itu ada. Niki nak tenggene surat Isra ini mulai ayat 67 nggih. 67 ngantos 69. Jadi dibolak-balik kata-katanya Pangeran di bulan bal ini. Mulai وإذا مسكم الضر sampai أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا. Terus kadang kenapa فيرسل عليكم قاصفا من الريح bahwa ini di bulan bal ini. Mulai ayat 67 sampai ayat 69. ويبقى lan tetep وجه ربك apa zat Pangeran ira أي ذاته tegese ذات وجه ربك ذو الجلال kan duweni keagungan والإكرام lan kemuliaan. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأل nyuwun ه ing Allah. يسأل nyuwun ه ing Allah sapa من wong في السماوات kang dalem pira-pira langit والأرض lan bumi. أي ينطق tegese jaluk kelawan ngucap sapa من. بنطق mestine iki. Napa nu? بنطق apa ya ngangge ya? بنطق أو حال kan. Mestine mboten ya. Maksudnya tafsir Jalalain ngeten, cek jaluke iku بنطق kelawan pancen ngomong diucapno. أو حال utawa nganggo napa? Tingkah. Wonten nanti sing ngangge ba. Wonten nggih. Oh nggih بنطق mestine niku maksudnya niku kan jaluk بلسان الحال أو بلسان المقال. Lah mriki maksudnya jaluk iku loro, iso jaluk بنطق. Memang melafatkan kata jaluk أو حال, orang ngelafatno jaluk tapi napa gayane gaya napa? Jaluk. بنطق kelawan keucap. أو حال utawa kelawan tingkah. Jaluk iku iso kelawan muni jengun utawa tingkahe jaluk. Kados Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud, Jibril dugi, "Ya Ibrahim, kamu minta apa? Akan saya sampaikan kepada Allah." Jawab Nabi Ibrahim kan علمه بحالي يغني عن سؤالي. Allah wis pirsa keadaanku, iku wis dadekno aku ora perlu jaluk. Iku jenenge hal. علمه بحالي يغني napa عن سؤالي. Jenengan tak warai ilmu ikhlas. Jadi paham ya, ilmu ikhlas niku dimulai, kalau baleni mana ya, dimulai songko ilmu hakikat. Lah kabeh ilmu hakikat itu buak حظ النفس, buak kata kulo. Go kulo ndadekno ujub. Paham ya? Kabeh ilmu hakikat buak kata kulo, mergo kulo ndadekno ujub. Lah kowe ambek Islam bangga upe ujub piye? Misale kowe nganggo ilmu hakikat. Kabeh ilmu hakikat tak ngeten. الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا. Tadi sakjane sampean cara nganggo ilmu hakikat mesti ikhlas. الحمد لله الذي هدانا bedino ora mbok pidatokno nggih. Tapi ora mbok jiwai, tetep ae kayak ngerasa kiai, ngerasa Islam wis suwi. Wah, anggere jek ana kata kula mari rusak. Jajal ki ora usah muni kata kula. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا. Alhamdulillah dah diparingi iman Islam. Umpama ora diparingi nikmat Allah ora bakal kita iman. Ora ngarah sampean kepikiran nuntut. Nah, ning atine sampean ilmu ngoten kan ora ono kepikiran Tapi nek muni kula. Wis kakean penuntutan nggih, mulai umpamane Islam mulai cilik nganti tuwek ngiyai ora sugih-sugih, ana Islam anyaran kok Cina-Cina masuk Islam terus sugih. Kene Islam mulai cilik ora sugih-sugih, kono Islam anyaran. Jadi Islam dibanding-banding bandingno. Ana kiai anyaran langsung melejit juga, ke kiai sepuluhan tahun gak wis gak sugih-sugih. Kini kiai wis ora diregani, kono kiai anyar direga. Aku anggere kula mari hasud, mari drengki. Tapi semuni Allah nu pun ilang drengkine. Gusti, alhamdulillah mulai alit nganti tuwek jenengan nakdir kula dadi kiai. Artinya wonten fungsine kangge agama. Alhamdulillah, Gusti. Pokoke anggere gak muni kula iku aman aman. Iku jenenge fana. Fana maknanya rusak, maksudnya membunuh, melumat semua hazun nafsi, dibunuh betul. Kata kulo dibunuh. Kecuali barang elek. Mulane jare Hikam titeni, angger barang apik mesti ora ono kulane. Nabi nak mari wiridan subhanallah alhamdulillah. Tapi nak barang elek kon nyebut kula, Robbi inni dzolamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilaih. Tapi nak wiridan subhanallah gak ono ajaran Nabi sabbahtu wa hamidtu wa kabbartu. Ora ada. Wiridan langsung subhanallah alhamdulillah. Mereka agar menitu mari ndase gede. Wis gampangane ngoten. Nah, nek bar ngono ikhlas gampang. Paham gitu. Jadi ikhlas itu mboten bulet. Kayak bayangane sampean wangel ikhlas. Lah, mari kowe nganggo basis syariat, kowe mbok ikhlasno ya angel lho. Dhuwitku tak kekno kowe. Bar ngono nglatih ikhlas kaku ati, muni kowe wis dadekno ndase gede. Muni kowe wis pelecehan. Posisiku ngekeki, kowe dikeki, wis ndek to, wis sitok ndase gede, sitok dinakno to nggih. Ini nak posisine nyebut Allah. Duit Allah dititipno ning aku saiki, mbah sesuk. Ya, aman to nggih, ora pati ndak oh aku nggih. Ilmu nggih ngoten. Lho, kula sering, kula mboten sombong, sering jasarang tanglet kula. Gus, jenengan ki nom kok sawangane gak beban. Nyai ora beban kok. Beban piye? Ora piye. Kanca kula kan tesih kathah to latihan kiai, nek digedhi wong kepikiran. Nah, kula sami sekolah dzarrah blas mboten kepikiran blas. Wong wis sapa nganti digedhingi tak pikir. Agar sampean mikir manusa kabeh makhluke Allah, kabeh manusa dikersakno Pangeran. Nak wong do gedeng ora, manusa tak anggap ra ono ngono ae. Wong sing penting radhi anhu maradu, ana sing penting ridane Pangeran. Nah, sampean digedhingi wong kepikiran mergo nganggep manusa kuwi jek ono, jek penting. Berarti makom jek entek nganggep manusa napa? Suwe anggap tok no Allah tak entek kabeh. Malah dari Pangeran ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Sing marai ati kemrungsung ku mergo eling manusa. Digedhengi wong tersiksa. Nah, disenengi wong beban. Salami templek wong akeh beban. Nah, digedhingi tersiksa. Mergo kowe jek eling manusa, eling Pangeran wis selesai. Nggih to, eling Allah kan selesai tuh. Kabeh kersane Allah, sing gedhe kersane Allah, sing seneng kersane Allah. Sekolah njaluk muga-muga dadi apik sedanten, selesai. Mulane ala bi dzikrillah tatmainnul. Mulane kula nak guyon ning kanca-kanca, kowe sampeyan nak mati rak nangis. Mergo wedi nasibem swarga ta neraka. Nek aku mah mati nangis. Kabeh ora kaya ngoten niku, kowe nangis apa perkara wedi mlebu neraka. Lah, nek eling Pangeran kan mboten. Nggih selesai to nggih. Gusti, kula zaman urip nggih ambek jenengan, kok ambek mati nggih ambek jenengan, ambek sinten malih. Ya iku inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kula salat nggih krana jenengan, kula ibadah haji nggih krana jenengan. Kula zaman urip sing uripno jenengan, mati daerah faktor jenengan malih. Nggih pun biasa mawon. Nah, ini biasa-biasa mawon to nggih, urip nggih ambek jenengan kok mati nggih ambek jenengan. Semari ki bingung mergo mikir hazun nasibku piye, akhirnya pe mati gak meni apa, malah meni nasib nasib, malah lara kabeh. Emang jenenge ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Moe anggere sing eling Allah iku ati ayem. Ya damai. Iku jenenge ilmu hakikat. Nek cara istilah ilmu tasawuf diarani makom fana, makom sing wis membunuh betul hazun nafsi. Sing berbau-bau hazun nafsi, saya siapa itu lereni. Gampang tuh guys. Nawari carane ikhlas sih. Minal quwwati saking kekuatan ala ibadah ing atas ibadah. Ala ibadah ing atas ibadah wa rizki lan rizki wal maghfirati lan pengepuranan wa ghairi dzalika lan salian mengkono ibadah, rezeki lan maghfirah. Kulla yaumin huwa fi sa'an. كل يوم ing dalam saben-saben dina أي وقت tegese saben-saben wektu. هو te Allah ku في شأن ing dalam kehendak. Maksudnya setiap saat Allah itu dalam keputusannya. Saat ini ono wong melarat ujug ditakdir wong sugih ditakdir napa? Melarat, ono BTS ujug-ujug dadi wong ibadah, ono kiai saiki dadi wong rusak. Setiap saat Allah iso molak-malik keadaan. Mulane teng kitab-kitab kathah cerita ono kiai bar seso ibadahe koyo ngono ditakdir jatuh. Ono mantan BTS dadi wali. Iku nunjukno ben wong eling nek Allah teh. Ya ora ono gledek, ora ono biasa-biasa mawon. Wong pancen biasa وتعز من تشاء وتذل من تشاء wis wayahe. Mulane anti Hikam pertama ngarang, kata pertama Hikam ngarang kan من علامات الاعتماد على الأعمال نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Hikam pertama dibuka mbek alamate ke tetanggenan mbek amal iku kowe rapati roja ning Allah nak bersalah. Di misalnya kaya santri yang ngoten nggih, nak ibadah terus tahajud sawangane para